Lagi nglarani wong lanang karo omongan. Ket nyente-nyente. Ya nyente-nyente ora ya. Apa? Sing apa cara-carane kok Pak nyente-nyente. Ya nyente-nyente. Kayak modele ngene iki karo cincin-cincin kok ditenono. Kok ditenono. Ya Allah kita ngendho ping kok ditenono ngene bali. Kok ditenono. Ya Allah karo cincin-cincin. Ngono ki enak lho nggih. Ada iki mboten enten nggih. Mboten. Mboten enten. Ya Allah wis ra ate karo nenting-nenting ngene ya Allah. Aja nggih. Aja balik ngaji niki mengki sae kabeh. Allahumma Amin. Dan terus tiang nenek garwa pamane Sumendel jenengan syukur. Syukur iki piye matur suwun meneng. Lamun to ora meneng kok tangane uga piringe sak lusin entar yo enten kok wong lesu kadang kala sing dicekel kan barang-barang sing model ngono lha nek piringe atom dibanding ora pecah lha nek piringe keramik kaya pecah kabeh pramila syukur nek gadah garwa nek pamane lesu mentel wis pokoke meneng mawon Alhamdulillah. alhamdulillah salajengipun